Kok aku wonten dawuh Daramati kalungguhan iki sinawang kok muka mati ana ing tanganing Prabu Rahwana Raja dina iki mara gage ruktine layone ruktinen layone tenunggoh muka yen to pancen ora kena disanak Prabu Dasamuka mungsuhe Banendra. Prapara kang tumingal sang sambo samya madali Wara tatet wilating kota Sanyangkung manguncang niti bincang sangat jimicil Latinya ngetali wuwus terus kau Surawilaka pancen ora kena disanak wong negara Ngalengka apa abang pancen kalungguhan iki dicarak karo Sinuwun Prabu Dasamuka yen to pancen Prabu Danapati duweni jiwa kasatriyan mara gage dina iki dibuktekke negara Ngalengka apa negara Loka apa Singajur ora gage maju aku tak gatheng sirahmu piye kamu guneman ngono ki mbok pikir kanthi pening apa lho kowe ora nyawang yen to negara Loka apa kuwi negara mung sak yuping payung negara Ngalengka negara sing jembar negara sing gedhe yen to pancen kowe iki dadi pati wong negara Loka apa lho imbas-imbis kaya ngono lakon mati dening aku cangkeme Tomo umurmu. Hoi. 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 Tak kamu. Iki sing mbok jaluk. Yar. Pasu yo mati. Baca. Oh, hoi. Oh, hoi. Mati aku. Iyo. Lo. Hoi. Hoi. Oh,